Angel-angel lho, Pak. Ora angel-angel piye Wong ki kok. mbok bedhekane mbok sing penak ilmiah ae lho. Apa contone? Yo kowe roh ya? Ya roh no. Kewan-kewan roh. Ya ngerti apal ta aku. Macan iki suarane piye? Kuwi jane sepeda motor ngelokor apa macan? Macan iki suarane ngono kok. Iki ngono macan stereo. Enek macan stereo barang. Ya, terus macan ngebas barang. Umpamane suarane kire piye? Persis ora. Persis kire apa? Oh, ponakane kok. Winter suara-suarane apa-apa Hewan aku menguasai. Berarti kabeh kewan nguasai. Menguasai. Umpamane iki sapi, Pak. Heeh. Sampean apa nene mulang. Heeh. Blante. Budalno sapi. Budalno sapi mbok gawa 10 mbok. Tumpakne truk. Tumpakne truk. Mencolot loro sik pira, Pak? 8 goblok percel. Sapi nang jero truk nyolot loro, 10 nyolot loro, jek 8 goblok. Ya isik 10. Lah kok iso lho? Lah nyolot tok ngene ora malih kok. Mencolot enek gronjalan culut ngene tok. Nyolot nggon. Nenggon. Ora ngalih. Ora ngalih mencolot enek gronjalan terus mencolot loro ngene kok. Alah ngenggon wae. Lah iya, ngono kok. Saiki wae roh pitik. Roh. Pitik ngendok. Ning tarangan cacahe 5. Heeh. Biji mok 3, cek pira? Cik kok 3 ya sik loro. Salah. Desek pira? Cek 5. Lah kok iso? Ha dijimok dibalekno neh ae. Kuwi apa enak kowe kok itu. Ha dijimok nek digoreng entek, Dik. Lah dijimok balekno neh ae. Terus kowe ya rusuh kok. Ora aja. Lah tak bedheki ra roh. Lah kono ya bedhekno to, Pak? Nuwun sewu Pak Dalang. Bedhekno kedalang. Kula jak bedhekan nggih. Iya. Kersane awet enom. Iki apa to? Lho wong ben anu akrab kok. Nuwun sewu kewan iku paling galak dhewe napa? Kewan iki sing paling galak dhewe. Paling kendel dhewe. Sing paling kendel dhewe gajah. Salah. Apa? Melih maka. Gajah. Paling kendel. Jaran. Salah. Jaran meteng lho, Pak. Salah. Wis. Kewan paling kendel dhewe napa? Katok. Katok-katok. Kewan paling kendel dhewe niku tumo. Lho, Apa enak? Lah, kok kendel? Tumo cilik. Tumo niku paling kendel, tumo paling kendel, Dik. Lah, Tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuamu lho. Kowe apa wani? oh iya ya. Duwi kita sok malah. Kendel lho, Pak, Sok niku tumo. duwi barang lho kuwi ndas kuwi. Lah iya, sirahe Pak Camat e diitek-itek ngene. Pak ora nggih tumo kok. Dhisik cilikane. Anu, nuwun sewu Pak Dalang. iya. Jenengan niku kewan-kewan ngoten, kewane sing paling nguwayel sak donya niki kewan apa? Kewan sing Nguwayel. Nggih, napa? Gajah meteng. Lah coba bedhek dhewe. Lah iya kita takoni. Sampai dibedhek kok. Takoni. Gajah beri-beri ngono. Alah nggih kurang ngeyel, Bos. Niku kewan sing ngeyel dhewe lek jenengan katok napa mboten? Katok. Katok. Katok nggih, kewan paling ngeyel sak donya niku lek jenengan katok niku kethek. Lho kok nyamuk wis kethek. Lah kok ngeyel to diomongi wong iki. Ngene lho tak omong itu. Kewan sing paling ngeyel sak donya niku kewan apa jenengan mau matur gajah. Iya. Beri-beri. Sanes kethek. Kethek. Lho. Kethek kewan ngeyel niku. Oh iya. Lho. Percaya Dik. Kocek. Lek percaya. Percaya apa? Kewan paling ngeyel sak donya. Ya macan lho, macan ning ngeyel lho, mas musuhe gedhe douber lho, Dik. Kok ya ngeh. Kewan paling ngeyel. Kirek. Dudu. Enek wong mlaku dijenggongi didilati sikile kok. Lah. Lah apa kewan paling ngeyel? Kethek kok ya. Kok iso? Lho kok ya padha karo kene mau ngeyel nek iya. Diomongi kok ngeyel. Padha iki karo kono. Macane kendel lho, Dik. Kurang ngeyel, Pak. Asu ngeyelan Kurang ngeyel. Lah apa? Kethek. Kok iso Lho kok ngeyel nah. Bocah iki. Berarti kethek awake dhewe, Pak Bae. Saya awake dhewe. Ya tapi mboten masalah, Pak, mboten masalah. Wong iki karo aku nyambut gawe ya wis suwe, ya wis tak anggap adikku dhewe. Iya, Pak. Kowe gelem tak anggap adikku? Ya gelem lho, Pak. Berarti kowe adike kethek. Kayak aku guys dadi wong warga Blitar lho, Pak. Lah iya. Aku ndadake aku meh-meh dadi KTP-mu Blitar. KTP-mu kene. Heeh. Pak Camat ya rawuh. Lah iya. Berarti termasuk camat iki termasuk apa, Pak?
Pak Camat. Camat yo sing duwe kebun binatang. Ngomong ngamu. Masa ngelokne yo ora wani Dik rumangsamu kok iso. Lha kowe ngomongne aku kok kethek kowe rumah Lah sakit. kowe yo sing miwiti sik kok. Ora ning ngono kok. Ora pengalaman kok. Manut dalange lho, Pak. Dalange wong lak semeleh Piyayi nek budaya apa-apa nganggo sarwa pantes Pak Basuki. Basuki Dasare gawe beskap, gawe blangkon jarian ketok pantes, ketok gandus, ketok luwes. Luwes, Pak. Dasar cilikane Iya. pas lahir kalungan usus. usus. Bener. Mula ketok pantes, Cik. Pantes, Pak. Arep budal Jumatan gawe sarung Sarung. baju koko kopian. Ketok pantes. Pantes. Mergo cilikane Kalung usus, Pak. Iki usus. lungguh jejer karo Pak Camat ya persis kaya Cak Pam. Pak Camat Sebabe kalung usus. lungguh jejer karo Pak Lurah. Ya persis Pak Lurah. Sebabe Kalungan usus. mlaku bareng karo wong gendeng. Ya Ya aja ngono, Pak. Lho, wong Ya akeh usus ya usus tapi ya aja wong gendeng kok ya ora penak kuwi ya. Sisi rumangsaku kaya wae. Lho, Pak. Ngeyel. Ngeyel. Ora ngeyel lho Pak Basuki piyayine hebat engke to Pak Basuki. Wes aku wong penaan. Nggih, wong penakan ora Pak Basuki ra enek. Sampean niku laire nang pundi to Pak? King pundi? Maksudnya asli kelahiran pundi no? Asli kelahiran Ponggok. Oh laire saking Ponggok nggih. Lho. Kok kleru iki, kok kleru iki. Piye to? Kok beda karo aku ya, Dik? Beda karo awake dhewe. Awake dhewe lahir saka ndi, Pak? Man, Pak? Saka mbokku. Aku tekonono. Meleset Kowe lairmu saka ndi, Cil? Ya saka ibuku. Ya lahir saking Ponggok. Iya to iki? Asam. Berarti mbledos itu kok Ponggok. Saka watu ketok. Watu dilus-lus terus dadi Pak Basuki. Piye ya kok iso kaya ngene ya? Rasa aku. Apa? Jangan pleset. Lagi kerasa Dik pokoke. Kerasa. Kerasa mak selening ngono. Ora kelingan kudu banyak langel karo mati trimo. Ora Mboten asline pundi laire saking pundi? saking pundi ngaten mon. Kamu pleset le. Mboten. Saking pundi laire saking pundi? Lahire Ponggok. Lho, kok cek Ponggok? Mboke. Oh nek saking pundi Oh, mboke? ing mboke. Nah, Oh, mboke. Mbok anu sing ngandut sing meteng mboke nggih. Iya. Metenge kalih sinten? karo pake. Oh, gentenan. Bae. Mulai. Mboke 4 sasi, pake 5 sasi. Nggih, ngoten ta, Pak. Pelotot pindah sing kene. Pripun ta, Pak? Maksudnya Pripun, pripun? Metenge kalih sinten ngoten? Metenge ya karo Mboke. mboke karo pake. Gentenan. Iki karo neh iki. Pripun lho Pak Bas? Ya, Angel angel, dijaman angel Pak Bas. Lah nggih, pripun Pak Bas? Pak Bas iki apa lho? Pak Bas. Meteng metu komboke. Lah, nggih. Meteng karo Sapa? sopo? Karo pake. Karo pake. Gentenan berarti. Wis kleru iki. Wis meteng dhewe, boe meteng dhewe. Lah, Oh, berarti kosot. anak arisan berarti teng dhewe bapake ra ketok. Apa saged wong meteng genek pake? Ora iso. Pun ngeten mawon. Pripun katok? Pun Kata Jelasno, Cil. ngeten lho. piye. Jenengan niku laire yo procot ngoten mawon. Heeh. Lah metenge. Sing meteng sapa? Yo mboke lho. Metenge karo sapa? Jare karo mbahmu. Ya cok cengelmu itu karo. Mboke rumah saku yo jelas karo bapake. Lho, Zaman mbahmu meteng ibuke Pak Basuki iki ngandut selama apa ki sangang sasi 10 desa. Hei. 10 dina. Sangang sasi 10 dina. Lah ya sangang sapi. Kami sompolen ndang. Sompolen. Sangang sasi 10 10 dina. dina lahir procot dijenengan Pak Basuki. Bab mboke roh dangdut. Lah kok iso dangdut? Roh dangdut nyenggol anu bas kuwi dadi oh Basuki lah. Basuki. Mulane Pak Basuki kuwi mben dadi tukang ngebas. Sadurunge dalang. Hebat Dik Pak Basuki. Dalangane apik waduh. Dalang udal-udal piwulang Piwulang kok bendina pinterane ya. Pinterane luweh-luweh waduh. Awake dhewe apa to Dik? Ora ana apa-apane. Bendina ngadepe debok kok waduh. Liyane dalang ya bakul gedang. Ya ngadepe debok kok Ora tau leren Pak Basuki iki piyayine gumbregat esuk bengi ngene iki dalang to. Ya. Sesuk wis golek kroto. Loh.
Campur-campur ya, Pak. bong boto Yo, ada menek kambil Gula usus. nah lah, ula usus. Usus dipangan nggih pakan lele. Wah, lele. Wah, berarti ternak lele bareng, Pak. Lele. Sembarang. Lho, sembarang jenengan nggih. Heeh. Lele nggih ngertos. Lele. Lele ngertos jenengan. Sebabnya napa lele niku rupane ireng? Sebabnya napa? Lele kok rupane ireng sebabnya napa? Lele rupane abang ya dudu lele. Lah. alah cah cilik ngertos Pak Bas Ngapa, iki ya Nggih? ampun Pak Bas ya ampun Sebabnya apa? Lele kok rupane ireng Pak Bas Lek rupane abang kuwi dudu lele. alah kok ngono nek to ya ampun Pak Bas Piye to, Pak ra Bas? seneng aku ngono kuwi jawaban ae sebabnya napa Wis katok. alah lagi ngono kata kok Pak Bas Iya. Sebabnya napa lele niku kok rupane ireng? panirang ayo Sebabnya nyapa napa katok? katok napa mboten Pak Bas Kok tak idoni lho ngomalan. Aku ki nakoki tenan lho, jarene ternak lele kan ya tak takoki to, Pak. wih lah Sebabnya napa lele rupane ireng katok? Katok. Alah mboten Pak Bas rumah saku wae. Sebabnya apa lele kok rupane karena sudah dari sononya alah Pak Bas. Iya. Yuda. Ayo. ya wis ginaris kinodrat Gusti nek lele rupane ireng Dik Ora iso. lah sebab apa lele kok rupane ireng Sebab mbok ewasi. lah kok Lah sebab mbok delok jajal ora mbok delok apa ya roh rupane ireng ngono aneh. Picek ya mripatmu sisi. Alah ngono ya ora ora to Pak Bas. lah sebabnya apa Dik Oh. sambel kok pedes Sebabnya nek lomboke Pak Bas. salah Sebabnya nek uyahe Pak. salah Sebabnya apa ki sambel ki kok pedes. sebabnya mbok dilat Iya, kowe lak celok ning mripat ya pedes matamu. niki